Wes, endi wong iki rek? Goleki, tadi ngomong aku. Ndene kene kok ae tak celucup lek wis wong isrene. Gaplek ngene lurah iki. Cocok. Gaplek nden lurah kan kan sing ngomong. Lurah yang ini cari di TP omae kok moro-moro kon rene piye tepak ngene lah sih. Kongon metu ae Cup. Ono kanca omong ya aku ya. Cup, sino bentar Cup. Apa PW? Kok nyalain Ucup? Ucup nih tadi habis cari makanan. Soalnya di dalam bingung makanannya di mana. Tempatnya lo beda kayak dulu. Dulu kan Ucup kan di situ. Tapi ingat Ucup dulu pernah ditakutin. Tapi nggak apa-apa wes. Wih, logre. Habis ini, Waduh, rompal. tanda ini rumah ini mau jatuh Pak. Aduh, aja sampai. Nggak apa-apa, paling kejatuhan itu. Aduh. Sino, ambang tane Pak Lurah lho, lama sih. Ngapain? Ya, tak tanya no, ngapain kamu kok moro-moro katanya di Pak Lurah kok kesini bawa tas lagi. Kan Ucup diusir bunga. Diusir bunga? Apa iso di usir iku? Lek diusir lah terserah Lurah lah, apa kok diusir bunga iku tambahan? Ngapain kesini? Aku di ome ambruk mau. Tapi panas di sini Wis di Pak. sana lho, di dekete kali ya lho, wis Ya kapan. udah wes. Si RW iki gak teko-teko. Mau cintanya. Lama sih juga. Ngira ya Allah. Tapi pasti dek yo gak harus sih lah aku nak kene. Wong aku nak dukun. Tapi kok yo tak celuk, tak idoni sih. Ya suwe nira arek iku rek. Ngenteni wong pirang jam aku iki. Tapi masa lu ya arek nak kene wong aku nanti nak dukur. Ini lho. Iya. Aku tanya mau belum kamu jawab loh. Mau bilang apa Pak? Katanya mau tanya. Kok bisa diusir bunga itu loh? Kan yang milik rumahnya kan Pak Lurah, kok bisa di bunga yang usir? Gimana ceritanya? Bahas bunga. Apa kok Ucup diusir bunga? Loh, sik, mau bunga aku ngusir Ucup. Kenapa gue? Masuk. Seru iki. Dilungokno sik ae. Tuh kakakmu. Kok kamu ngomong apa sih Cup? Kamu diusir bunga kenapa? Kok jangan kayak anak ini. Ya Allah. Yang temen lah Cup. Kenapa? Ucup diusir bunga itu masalahnya. Bunga itu nggak suka sama Ucup. Takutnya Pak Lurah itu sayangnya ke Ucup, bukan ke bunga. Makanya itu. Tapi jangan bilang Pak Lurah loh Pak. Soalnya Ucup nanti cuman bunga. Bunga itu sifatnya ada dua. Nggak suka sama Ucup ternyata. Aduh. Cok katel iki kan ndukur lho. Maksudmu piye wae? Anjen ramban ngono anjen. Ya Allah. Menek lho gendeng anjen ngono. Yo gak teko ndi anjen aku tekan ndukur kono mau. Ngene kon ambek kon wis pati aku lek kon rene. Kalau Ucup ket wingi gak nang omah, gak ono. Tadana ambek wis pati ambek kon terus banyu kon ono nang kene. Makane kon jadi ndukur kono. Di sini tuh diusir sama bunga. Masalahnya bunga itu nggak suka sama Ucup. Katanya Pak Lurah itu nanti takutnya cintanya di Ucup doang, bukan di bunga. Makanya itu. Ucup, Iya betul Pak. beco. Iya. Angka kon gak gendong. Sih aku tak bunga aku. Ya udah kita pulang aja. Bye. Ayo kita pulang. Ayo. Ya udah ayo. Aduh ya Allah, astagfirullahaladzim. Ampunan dia yo. Suwe gak tau ngamen. Tak nak ngarep apa iki turut tok adike duwe. Ngene. Ampunan dia yo wis nak omah ya. Tak parenan wis. Mancing iki enak iki. Oleh patin, megalodon.
Iyo. Apri, lapar iku. Pri, loh. Tadi kon ngamen ah. Kon kae mancing ah? Iya sih. Cari nek kono ana spot. Kon ya. Ki mangane mancing. Melaku ae. Apa? Bismillah aku. Apa sih? Bismillah aku. Lih. Apa nih sing Pri? Salah. Nandi kok? Nambon. Kok mau kon ngajak aku gelut kon? Lapo sing kene sak kanca. Iya. Jeneng kancawan gak ngarah gelut-gelut. Wis kon wis lapo mancing bareng nyamine gak ngerti gondol. Wis melaku ayo. Wis nambon yo. Wis mancing. Apa bicara-bicara? Tanam-tanam bumi dibaca. Suwene apri iki. Jarine dolen. Kabeh iki wis panen dak gak yo. Kabeh nandur wit kelapa. Panen iki ya. Iku anggur, jeruk, iku jeruk nipis, iku wortel. Iku apa iki? Oh iki godong jeruk, kemangi. Terus sayur-sayuran wis pokoke gawe mangan. Timbangan tani apri atau nandur po oh. Jujur lho ket wingi gak mulai-mulai mosok camping ya. Turun sekolahan mondok tak pondok no bapak siswa gak mulai wegah aku. Mangan dhewe po enak. Masuk mulai name mae maneh. Nandur. Nandur apa yo? Aku semuting bahasane cepet panen iki. Engko tinggal turun terus tumbuh iki kalau gotong-gotonge. Ah, wis. April suwe nih tangkrek. Sindari nandur gak teko-teko. Jare kabeh dolen. Sopi ya deso nyambi iki. Tinggal turun ndukur ae nyamuk tok pisan. Lape ku Ambon nak ngono. Mbok, lele ya wonge. Dikaget ya. Oh iya. Bapak dari maling ah, dari maling. Iya. Asik. Kon tak pancing sik kon guruku bono. Oh iya. Tak standby. Ya. Nah, kono. Oke? Berarti aku sik merono. Iya. Kenda menar Oh iya, oke. Wis, Kabongan kabongan namamu. Sayuranku. Oh, sayuranku rek. Sayuranku. Lah apa kon niku? Apa rene? Ya biasa, goleki cucu. Apa sih mang mbok ketak-ketak iku? Ya cek kon tangi. Kobongan. Tak kira sayuranku wis. Iku lho mangan kuning-kuning dadak kucing tak kira api mang. Oh, ngene iki bocah gaji tandur maneh. Oh, ya apa? Kopongan. Kopongan kan goblok ngono. Nandur apa kon iku, ha? Nandur ramban-ramban ngendi tandur. Tanaman, ramban-ramban. Arek lemes longor mus. Turunan sayuran ngene ramban-ramban. Kenapa sih mrene? Ana apa? Wis lagi sowong tak jan oma ya apa kon iki ya. Iya. Oke? Yo. Aku tak dolen selo ta, ya janji selo dolen. Wong kabeh bareng lho kawet dolen nandi ya tengok-tengok ngono. Dolek-dolek apa ngono. Ayo wis, dolen ayo. Suwan. Apa kok kon kok pancing taman iki lho. Iki bisa kok kencrung barang. Ya aku kan mancing. Cuman iki malah ngajak anak kon. Apa namaku? Namaku ya dolen-dolen. Sis, tak mancing aku. Iban. Kenapa kok kencrung gini? Ya mau kaput aku nanti ngecak ngamen kon dadak ketemu selo. Bang Silo yang kok pancing barang. Ayo ngamen ah. Ya ngamen. Oh gurung magrib, mari magrib balik ngono lho. Ya sih. Luwe aku gurung Ono mangan. lho. Tuh mentul ae wis. Ono aman kono. Ono. Ayo. Itu rek. Nah, ini sih ayah iki wis magrib ngene lho. Kon ku. Apa sih? Apa coba usir? Lah aku lho, ben lho pilih kasih ngono, cukup sampean sing sayang. Lah aku anak ben dhewe gak ben sayang. Ya apa sih? Kabeh ku padha. Kon niku ya aja koyo ngono. Kon gelem ta ucup. Sing gak duwe Pak Dene ngale. Kon nambah ngusir-ngusir areke. Gak sakno kon. Sakno sih jane cuma ya aku yo iri ae lah ben koyo ngono. Ucup iku ya gak koyo ngono pisan awakmu iku lek ngusir. Sakno sih ucup. Ucup gak duwe Pak De. Ayah ibuke nandi gak ero. Arek apa-apa dhewean, arek yo sik cilik sapantaranmu.
kon sik mending si ono aku, tak pakani. Arek iku mangan ambek opo? Gak ano. Ya cocok ngono, kon ngono ojo ngono, wis kok ngono iku. Yo seberane. Tapi lo pengen janjeni lek apa ucup pengen tukokno apa ae. Aku seumur hidup gak pengen tukokno apa sing tak apa sing kepengin tak tuku. Kan gak perlu nuruti aku. Oh, boleh kasih. No, cuk aku ngomong kok ngono iku, cuk cek kerasan nak kene. Asine ya aku ya gak duwe duit lek kate nukono ucup. Lek kon jawab apa ya kadang ya tak turuti lek aku ndek duit. Ya tak turuti opo-opo ngene-ngene kok sik ngomong ae lek gak tak turuti. Wis ae mulai. Aku dan engkau di Lah ngapain anjir? Aku kau Kon dindi wong ngancen aku pengen kon. Ya ibu suagan. Ya gak ada kon dindi aku sakjane. Jangan ketongan malah butuh. Oh, gitu aku kata. susah bunga. Elek acting mo kay ngono elek ustad tuh. Ano iku jauh lagi. Apik kali ya to. ayo sing anu kameramen jor sing Kalau ngedeng. umak kasi cok. Coan ka. Iku cok. Aja gue. Ayo dah. Ini kisah konjoan aku. Mana gue dari ini jadi aduh. Gini sak ngarak. Tilut. Ayo. Ayo. Ramen bisa sayuran blok-blok arek lemes longor. Ayo cok. Cok pura-pura ya Allah. Ayo dah cok. Ya. Enggak bencong iki. Oh, kalau ngono ya ngomong yo. Jangan lupa Like, comment, share and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.